marilah bersama-sama kita saksikan dengan nomor undi 24. Inilah Cakrawala Kinase. 10 menit dari sekarang. Selamat menyaksikan. Tole kowe padha apa li ning kene kula wonten mriki dolan Mbah yen ajeng banget yen mriki niku desa pundi coba tole ngene tak ceritani. Biar nalika jaman sewono aku beplayu ana ing alas gung liwang liwo ana ing ereng-erenge Giyanti banjur nembang sedang panguripan banjur munggah ana ing papan kang durung kesapa manungsa la ing papan kuwi mau aku kepethuk simbah toh siwa banjur adu pak rasa terus padha duwe gawe gagasan alas agawe papan panggonan utawa desa. Papan kuwi mau kang diarani Desa Dobrasan le. Mula saka kuwi aku lan Simbah Tosinga uga kabeh para warga nganake syukuran kang awujud tari topeng ireng. Topeng ireng kuwi sing kaya ngopo lho, Pak? Topeng ireng kuwi sampeyan presani iki sing jenenge topeng ireng Cakrawala Kinase. Atur suka dumateng kang samya dateng abrek sani padana kula wujud cemah malang-malang sampun antos samya jinglang mangke muda wasangara. Atur kula dumateng kang samya mriksa ageng alit kakung putri sepuh muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun kuking pangersama. Pemuda dusun Dobrasan seni saking desa ngareng uri-uri seni budaya Jawa perlu arak-arak kanggone hiburan supaya bisa entuk kehormatan.
pancen nyata ana tlatatané Jawa agama Islam iku pancen luwih utama kawituni sing nyebar para wali songo kang duwe gelar Raden Said Sunan Kalijaga anggone nyebar lewat seni wayangan susah payah akeh beban lan uga ujian ning nyatane wali songo kesempatan banjar critake rukune sameng wayangan satet loro dan kamarke punta dewa salat buat dan gambake warkutara kang bisa ngrampungi perkara cacan agama nalika lagi perang tempur Bratayuda bayare yakat dadi Raden Arjuna Raden Nakula iku gambarane poso ning pungkasane punggang ngaji lamun kuwasa ngono kuwi rukune Islam kamaran Pandhawa. Jebul topeng ireng kuwi saiki, Bang. Iya le, mula ayo saiki padha gladi bebarengan supaya besok iso kanggo pengeling-eling lan iso nglestarake budaya Jawa uga dadi adat syukuraning desa ana ing desa Dobrasan. Mula wektu saiki ayo padha seneng bareng-bareng uri-uri budaya Jawa. So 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 ayo prakanca ngaweru Islam ya iku lima sahadat loro rukun kasiji bisa sira kelawan hati. Dari Matarik Topeng Direk Cakrawala Kakak Sumatera. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita untuk Indonesia. Indonesia merdeka menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Oke, aplaus yang luar biasa untuk Cakrawala Kinase.